Halo, Le. Pas ketemu bapakmu urung kowe. Halo, Mak, niki sampun kula pun kalih bapak. Wo, ya wis. Nek ngono gek dinggo leren sik. Berarti kula leren, Mak. Oh, kowe iki rong minggu meneh arep rabi kok malah ngriyang kaya ngono. Jiko cuti sik to, gek dinggo nyiapke rabimu. Nggih, Mak. Kula pun pesen tiket kereta menjang wangsul. Wo, ya, bener. Yo wes, nek ngono mamak tak jagong sik. Nggih. Hooh, gek sik ngati-ati yo, Le. Nggih, Mak. Sri. Kepiye tekan ngendi anak bojomu? Iso dibungi ora? Tak telepon yo ora kenek. Ya kok iso? Alah. Lah nek mangkat esuk mau iki lak yo kudune saiki wis tekan to, Nik. Coba dicoba meneh kok. Tak baterene. Keneng ora kuwi? Ora iso i. Balen meneh kok trouble ngono kae. Iso yo an. Kepiye yo? Padahal wis ket mau lho, Sri. Neng ora? Sri, Sri. Anak bojomu teko. Ayo, tekan. Mak. Arek ngendi, Le? Aku tak ning Wonosari sik arek golek HP. Oh, iya, heeh. Kek engko di rumah sing tenan. Aja ngasi ilang-ilang meneh. Iya, Mak, siap. Tak mangan sik yo. Heeh. Mak. Ya. Piye, Pak E? Gawane sing sesuk digowo ning gone pisan lak wis kumpak kabeh kok. Iki wis kabeh lho, Mae. Wong tak pasake karo Lek Sugino jare wis kabeh. Oh, yo wis bener kok. Aja ngasi anak sing kleru, anak sing ketinggalan di sini-sini. Ora yo. Jero koyo ana HP-mu ni to, Mae? Oh, sik yo, Pak. Sik yo. Pak. Nomor anyari sapa ya? Waduh. Ya coba diangkat wae, Mae. Coba ngerti ya, Nek. Jeki. Halo, assalamualaikum. Nggih, niki sinten? Waalaikumsalam, niki Eko, Mak. Walah kowe to, Le. Nanti guru golek HP dhe kok suwe men ki dadak ning ngendi? Kek bali iki wis pajangan ke Lombok. Mak, kula alangan nembe teng bekas, Mas. Astagfirullahaladzim, Gusti. Napa, Mae? Mang Mimawon kali dalem. Kula mboten napa-napa niki. Mimawon, Mak. Menapa? Ya, oleh-oleh. Pak, si Eko, Pak. Alangan ki sapa? Sak iki ning bekas, Mas. Mas, aku wis ora iso neruske hubungane awake dhewe. Sepurane yo, Mas. Malah le, kabeh kuwi wis diganti karo sing kuwasa. Awake dhewe dadi menungso kuwi soalnya guru usaha sing sabar ya le, sing sabar. Sri? Apa? Lagi repot toh? Ora nih, nek apa? Guncana yo. Mayu. Kepiye kahanane anakmu kepiye? Alah yo isih ngono kae. Isih sedih kelingan tunangane wingi dulu sing nyenget. Kepiye yo ade ono-ono wae alangane anakku ki? Lah Sri, kok yo ono-ono wae yo. Mesake tenan lho, alangan terus.
Skoparan yo alangan. Sesuk arep ana apa meneh yo. Eh. Lambimu iki nek muni iki mbok sing bener. Nang natane ngono kuwi, Sri. Nang Jakarta ngerantau. Loro pirang-pirang dino, entek-entekane dijemput bapakne, ya toh? Senengane kok. Perjalanan mulai, HP-ne ilang. Alangan meneh tekan rumah. Terus calon bojone wingi ora malah lunga karo wong liya. Nek ngono ki ora tidak bisa dibiarkan, iki tetep mesti ana-ana Sri. Gugu aku. Maksudmu apa? Sing cetha. Gini, tak kandani gini. Ngene-ngene. Iki tetep ana sing ora beres. Besi to. Ora ngono kuwi nek kene omongan iki. Aja ngeyel. Aku wis tau ndenangi aja ngeyel. Omong kok malah. Kok malah meden-medeni aku to wi. Percaya ora? Gini. Ayo tak duduhi nek ngono. Arek endi? Arek ngopo? Takon ngono kepiye? Wis iki anakku iki wis rasah ngurusi kembali iki demi anakmu gak iki takon ning ndonga kita. Anakmu ki lanang siji tok Sri. Untang anting kuwi jenenge. Ulane yo uripe muntang manting. Nek diomongi sok ngeyel kowe iki Sri. Mangkane iki manuto aku. Ning yo monggo pilih ndi. Bang resiko tanggung dhewe. Gek kon piye ni? Aku kudu piye? Aku yo wedi karo sing diomongke Mbah Ngadi mau ki. Nah ngene. Kowe iki manut aku. Apa-apa tak uruse. Ning yo ngerti dhewe iki Sri. Kaya ngene iki ragate ra sithik. Ora cukup nek gur bancakan. Kek pira ragate ni? Ngene Sri. Paling ora yo 2 juta. Wiwe kubur rampene ora komplit. Nek arep komplit yo paling ora 3 juta lah. Jumone men mandi lho Sri. Mbok sing tenan kowe iki. Kowe iki kepiye to diomongi kok yo ngeyel men ra percaya senengane. Wis semono ke sape. Wong arep dinggo anake lanang kok. So arek over. 500 cukup ora nek. Kowe iki ngomong apa kok 500 ki? Ora to, iki dienggo slamete anakmu. Wis ngene wae. Siji setengah piye? Tak cakne. Mbok yo aja semono to ni, akeh men ragate ki. Wis ngerti dhewe, aku ki lagi akeh halangan. Zamane usum sumbangan. Pirang boro kowe iki ngewangi aku. Kowe iki sok ngomong apa? Iki ki aku ket mau ubres ki yo kei solusi kowe. Rumangsaku kok kowe iki angel menek diomongi. Beling tenan nek dikandani. Aku ki wis bab koyo ngene hitung-hitungan koyo ngene iki aku ki wis fasih. Wis dong kok malah 700 yo Nik. Kowe iki sok ngomong apa to Sri? Iki ki nggo apike keluargamu, nggo apike anakmu. Ben slamet ora cilaka meneh kok malah nyanyangan kaya blante. Lho wis tak tambahi 800. Lho malah tekan 800 barang. Ora sah nyang-nyangan. Wis ngene. Sak yuta piye? Wis iki arep yo. Danane mepet kene sing penting tak cakne sak yuta. Piye? Setuju ora kowe? Men keluargamu iki yo apik, anakmu sehat ora cilaka meneh. Gelem ora? Tak cakne duit sak yuta. Yo wis nek ngono ni. Aku tulung ngono, kayak iki tak rembuke sik karo bapakne. Yes, pokoke tenang, penting, aman. Sik penting anakku selamat, wis ora ana alangan meneh. Iya wis pasrahno aku aman terkendali. Terima beres pokoke. Yo sik penting sik apik. Iya, iki demi kowe, demi anak tercintamu ben ora kenapa-kenapa meneh. Oke? Setuju ta? Deal ya, Sri. Deal. Bismillah pokoke ya. Siap. Tenang pokoke. Kulo nuwun, Mbah. Weh, monggo.
ngapunten, ngerepoti. Gini, linggo ge. Ngapunten, Mbak. Gini, linggo ge. Ono po, kadingaren awan-awan merene. Ora mepe pitik pokoke. Wah. Panase ngeten kok mepe pitik. Mesake pitike. Iya, pancen bener, Mpil. Panas banget awane. Niki ngeten, Mbah. Piye? Kula mriki niki ajeng sinau dalang kalih jenengan, Mbah. Mbok ora ngedebrus omonganmu. Estu. Tenan po? Nggih, kula niki saben wengi nonton wayang tenggen YouTube. Wah, saya sangat dalang daliku. Gek kula niki kepengin aja dalang. Ngiras pantes nguri-uri budaya Jawa, Mbah. Ya, yen pancen tujuanmu becik. Tak latih. Cak-cak. Muga budayane awake dhewe sing adiluhung lestari, Pil. Matur nuwun. Iya. Matur nuwun, Mbah. Kudu awake dhewe sing lestarekake. Nggih, aku lan kowe. Njih, matur nuwun, Mbah. Pil, pripun, Mbah? Kaweruh pedhalangan lan pewayangan wis tak wenehke kowe. Muga-muga atimu iso nyantol, iso meratekake. Nggih. Apa bojomu iki iso dalang tenang kan? Wis ta tenang kok, iki kudu syarat, Sri. Wong tuwa duwe anak siji, sinebut Ontanganting. Ora duwe tunggal. Ora duwe kakang lan adhi. Kuwi dadi paraningro ya kuwi kalebet wong Sukerta. Monggo para rawuh sedanten kita ndedonga marang kuwaos. Muga putranipun Pak Jumino menika pikantuk kelancaran lan kesaenan anggenipun nglampahi urip. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pegetan kang iket ponco indro ing balung sumsum lan getih sak tengahing jiwa lan pikir klebu ing rasa lan kalbu. Kula nyuwun wilujeng wilujenging ing sukma jati. Kula nuwun, Bu Dani. Utangmu karo bungamu kapan sing arep? Rene. Kurang pira utangku? Aja sumelang, tak sauri, Mas. Tapi urung tak lunasi kabeh, Mas. Iya, to. Nyicil sik, nyicil sik. Ngasih sesuk Jumat ora tak sahur. Tak luntung kabeh bandamu. Nyambah. Nuwun ya, Mbak. Oh iya. Nuwun iki sesuk meneh. Nek kowe kan jahwi waktu. Kabeh pasti beres. Ngono ya. Ngono ya. Beres. Beres. Beres.